Monggo Kang Yud, mari Kang Yud. Nah, ini salah satu tokoh sahabat saya nggih. Area pendiri dari Satria Muda. Ya apa menangan guru timbang wali murid. Tetap menangan guru timbang murid. Ya. Timbang wali murid menangan guru, pentas seni tetap wali murid urunan. Wali murid tetap urunan. Nek guru ya tetap digugul lan ditiru. Awake dhewe iki tetep menang tok deh. Muga-muga manunggaling kawula muda tetap jaya ya Kang ya. Amin amin amin. Saiki reoke riko nyambut gawe ana Gedung Sujono. Diterima ya, ndak apa-apa ya. Tole genduk sawah. Genduk indah karo Tole Fikri. Sepurane yo nek reoke Kang Yudi ada utusan dari Bintoro Muda di Gedung Sujono. Sepurane sing gede kaya Kang Yudi yo. Dadi kakangmu sepurane sing gede. Tapi aku jamin engko bengi nek selesai tugas di Gedung Sujono, Satria Muda tetap hadir di hajatane Indah karo Tole Fikri. Sepurane sing gede ya Le. Iki tugas teko Bintoro Muda. Abi Baswara iku dulure dhewe. Ngono lho Mas ya. Dadi ngene Genduk Indah, Kang Yudi rene ambek Mbak Nopi jauh sepuro sing gede. Nek Satria Muda saiki main di Gedung Sujono, tugas teko awake dhewe Bintoro Muda ganteni di Gedung Sujono. Tapi Kang Yudi ana ndek kene mbek Mbak Nopi. Insyaallah mangke nek mantun selesai di Gedung Sujono akan datang ke sini juga merepakan acara Mbak Indah nggih. Dadi Kang ono ceritane Kang yo. Nek wali murid tetep nurun nang gurune. Pentas seni tetep urun nang gurune, mergane gurune sing tetep nentokno. Ndak ono ceritane murid badali ndak ono. Riko guru, aku kepala sekolah. Riko komite, aku guru. Oke. Tetep jaya Sardulo. Duduk. Kawula muda tetep jaya. Aile. Mas Entit mesem lho le, gau, guyu, liya. Soleh ndak kelem lho. Oh iya. Guyu oleh. Dadi nek kale wari murid tetep nang wali kelas ngono lho ya. Ayo Mas Gagung. Mas Jebri, ayo Mas Gagung, Mas Jebri. Ayo ndangan le, mantene serak teko nak. Lumajangan langsung le ya. Aida Bunda Wira, terima kasih Bunda Wira. Saudara dari Kecamatan Pasirian nggih. Ya Mas. Oh, Kecamatan Pasir Jambe, Bunda Wira ya. Bilva virus yang punya dadak merak Bilva virus ya. Iki juragan reok pisan dulurku wedok. Juragan reok pisan Bilva virus dari Pasru Jambe nggih. Tadi dulure Indah iki juragan tok. Lumpat jangan tok ae langsung jadel ya Le ya. Lumpat jangan tok langsung jadel Le Gagung. Yo. Yo. Rasano Le. Rasano Jep. Rasano Le. Yo.
Ya. Yo. Ya. Aduh le. Tuan rumah le. Oh ya. Oh ya. Oh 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 oh. Ya. Iya ngono ger. Dudu solamu. Oh. Ayo Mas Jepri. Iyo iyo iyo. Ayo ayo. Oh. Bintara Muda. Yeay. Oh. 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 Iya kudu ya. Alon-alon asal kelatekon. Yo. Oh. Oh. Yo. Oh. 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 Ya. Oh. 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 Iya, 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 Ger. Iya, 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 Ger. Iya. Bintara Muda. Yo. Iya. Oh. Dudu no solamu ger. Ye. Bintara Muda. Oh. Iya. Iya, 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 iya. Iya. Iya, iya, iya ngono ger. Dudu solamu ini. Bintara Muda. Ho ho ho. Ayo. Hey, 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 hey. Out. Ah. Ayo Pak Jepri. Duduno salane ger. Oh, ekel-ekelan ya apa ta? Ayo dong gendeng. Ayo dong gendeng. Lah kok iri-irian ngono? Hey!
Tunjukkan pesonamu Mas Gagong. Ayo Mas Gagong. Si sponsor. Cak, ayo Cak. Ya. Ya. Oh ya. Oh. Sorogon. Oh taruh karwanoku. Ayo deh gendeng. Ayo deh gendeng. Tunjukkan pesonamu deh gendeng. Ah. Wah. Oh ya. Oh. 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 Ah. Hey. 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 Ah. Ah. Oh ya. Oh. Ah. Hey. Ayo deh gendeng. Ah, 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 eh, ah, ah, ya, oh, keleng-kelengnya ger, Sorokon, ayo deh gendeng. Aja balas dan gendeng. Hey. Hey, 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 hey. Ah, hey. Ah, ah, hey. Ah, ah, ah. Ah, hey, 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 hey. Ah, ah. Ayo deng gendeng. Aja idolang ngono. Sorogon. Cak. Cak. Oh. Kan Sorogon. Ayo do. Nanti dodo bareng odo. Woi. Mau bul-bul rek kena. Apa Gung? Jajal antara tank sampai geledekan nih. Iki geledekan. Bodoh-bodoh reokku le. Iki geledekan iku tank. Dadi nek Gagong Tentara Nasional Indonesia. Yeha. Loh, ono titik tapi le. Ono titik tapi ya. Dulur-dulur ya, sisi pengumuman. Ada acara anniversary Bintoro Mudo full check sound, full acting tanggal 13 Februari di Jatigono teko kabeh. Tapi mangan bontot go dhewe. Ndak oleh yo, iya. Nek penonton ya apa? Oh, jaluk kemantene nyangoni Mas Gagong. Ayo kemantene, ayo kemantene. Ayo. Kon ngalem kon Gung, Gagong, Gung. Kon ngalem kon Gung. Kene anakku sing ganteng. Kene sandarku le. Caken. Sepurane ya le Jeb, asline kate ngantem Gagong kok kon sing ngapes. Raimu pancen ngapesi le. Ya. Kemantene ya Gung ya.
Oh kemantene. Sak bapakne, mbone. Iki Mbak Indah Mbak Indah oleh mengagumi tidak boleh memiliki karena beliau miliknya Mas Fikri. Ya. Asoy deh. Etrek. Ayo etrek. Etrek. Mas, aduh etrek. Dos. Iki acara tanggal piro, Duk? Iki, Duk? 13. Berarti kan kudu utang toh. Dadi mben kan nyaur toh. Aja dikei dhuwit ngale. Kagung ini. Kon wingi dodol jagung oleh piro? Ada piro, Le? Wes ngaliyo. Aku ae kayak ono, Nduk. Oh, ndak oleh yo. Oh, dodol buntut. Betuton 1,5 juta, Le. Oh iya, dadi aku ndak oleh ya. Sembarang Mas Gagung. Mbek Mas Jepri. Nek bagus sih popo bawang aja dikei. Wo ndak oleh, Gus. Kon kenong iki lho. Iya. Si jangkok yo sapa sing bareng melanggar. Aku mbek iki. Bali lo sangune 2000 dak. Mau ngenyek lho, ngenyek. Ayo sesuk ana sik jangkrik nang nyawar jaluk susuk iki. Nek ndak anake cak selamet nyawar jaluk susuk anakmu lho, Kang. Piye to? Lho, bapakmu tak kegelempo, Nduk. Ya opo? Anakmu kok etes nyitake gawe opo biyen? Tepak petengan. Oh, tepak petengan lho. Lho bapake metu, Gong. Kamu ndak muni. Iya, bapake metu, Gong. Wis dulur-dulur aja kuwatir Indah mbek Fikri wis bebojoan ya. Saiki anniversary duduk anniversary. Walimatul urus pernikahan Mbak Mbak Nopi. Gamelane ndak muni, Sik meneng ora iki kakean toak le. Indah mbek Fikri. Kono aja terus terang pran, kono gawe nang ngene ngono. Mbak Indah nek dungane panjenengan sedaya mugi-mugi samawa apa ya? Samawa mawaddah warohmah ya Nduk ya. Pinaringan jodoh, dadi jodoh lan kaki ninen-ninen ya. Duwe putu, cek nambah berkembang biak tokom iki. Le, iku duduk kancamu iku Le. Iki dulurku, ayo mulya sampean timbang dipeluk koto ndek kene. Ayo, wis, aja suwe-suwe engko sik rame. Engko sik ana barongsai, ana macan. Ini bensin entek. Ana fashion show, aja rame saiki sampean. Wis, Gung. Ayo tandang Gung, marine mantene teko Gung, ayo Gung. Balik, ayo bersama Bin Loro Muda Dados. Wih, iki kah? Kakean pola, modelnya kakean ganteng ndak. Ayo Le, iya.
Oh, yo. Ayo Gung, delok Gagung. Hei, kamera fokus na Gagung. Kamera fokus ayo. Ayo Gung. Hei. Iya. Ayo Kang Jepri. Le titik edang le ya, awalnya jadel ya le. Nah, ayo. Ya. Yo, ayo go. Yeay! Ayo le, jalan le. Yo, ada.